Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Kontan Banyak pukul 5 ya mbak. Kutuk-kutuk aku soalnya pengen acara mbak. Untuk pesanan jangan opor, jangan rawon, jangan kuah berluar-luar cekehe. Diawali dengan bantu trifung blowing. Hari ini aku tuku tahu. Nukone tahu balaku lho. Selasa, insya Allah Selasa aku mulai berangkang. Wis bar acara ya wis ngene ya. Wis saya susui aku tak golek liyane. Empat dua oke. Cus 80 42. Makasih Mbak Yun. Neng di bakule lombok mbak. Neng di pak suwe pora. Mare sampe rasa nimbang yuk. Wah, oh, rata ya, balik nih. Wah, aku urung dodol wis, kei. Pira-pira. Oh, ya. Papa sejak barengan anake ya. Ning nggonku anak wong ulang tahun anggap barengan ya. Ki anak gemboke pra? Gemboke. Iki nek iki gelem. Cekek. Mangane njaluk sing aneh-aneh. Barengane njaluk tembok. Iya, ngene iki. Kuwi telu ambek iki pira ngono? Kuwi telu pira? Iki telu anu setengah. Iya, 10.000 lho. Iya, wis karo bolone dhewe Selasa aku berangkang wis. Okay. Aku tak tuku kok lakone iki. Kuwi tahune mentah 5.000. Mentah 5.000. Terus. Yo. Apa lagi? Apa nah wis lah. Wis 15. Wong barungane dhewe syarat nek ono gedang tok ambek kembang, ora sak pitik-pitikan. Lah nek aku wong mana wong aku ra wong. Dene sapa? Wis sakira, Bu. 5.000. Nek kurang sambel iso kok penak wis. Kuwi. Mbak, tuku saithik gak oleh? Apa le? Brambang. Seberapa tae piro? Seberapa 13. Ya wis gak apa-apa. Kobar tuku ngono nek dioceki ya. Mbok soteng nganti aku. Wis ta wong ayu nek kata. Batin tak lebono. Jemplenge 5.000. Iya. Nah ember. Wis pira Mbak Ci? 13 sampai 5.000 18. Heeh. Sik tak ketokno ngene Mbah. Mbah Tin, belanja Mbah Tin. Nggih, belanja. Bakul lele nata lele, bakul tempe nata tempe. Dari aku ya. Ketok yang ngene ya Mbah. Ketok para Mbah Tin. Yo. Soteng wis pira? 18. Nek ngene lho, sotenge ning kono sing ros mriko sing ndelok. Iya. Ndeloki. Nek pengen rame. Aku pengen ra. Mbak Ni, wangi ketok para Mbak Ni. Wis, koko Mbak ketoke. Koko. Anu, wortel empon. Heeh. Bareng, sik Mbak tak lengo, Mbak. Ngene ta pira? Lengo sing adan pratun apa bantalan ngono, Mbak. Lagi? Bondang itu, Mbak. Kecap. Kecap sedap manis e sing aja sing lha kuwi loro pira? Kuwi pira sak mono? 10.000. Sing cilik, Mbak. Kalau e tanem. Loro. 3.5. Ya wis. Lagi? Pun. 3 kecap sedap. Tambah gulane 1. Pre mbek wortel. Tambah portone 1. Apa lagi, sing? Bubuk nih dia. Bubuk apa? Bubuk selepan. Duwe. Piro? Tak perlu seprapat. Seprapat saon? Seprapat piro? Seprapat 15.000. Berarti dadi 5.000. Wis diselep ngono iki, Mbak? Oh, udah. Arane nyedhu tok. Portone. Pemirsa iki wis mae wis mulai ke pasar. Disambung iki bar ke pasar iki aku yo dibantu karo Mbok Desaria, Mbak Sami karo Mbak Andut. Soalnya masak dhewe orang ngatasi pesenane jangane akeh, guys. Tak kei mbok iman 5 e kok. Kei gulane ember padha pedes ta wonge pesene pedes ember, Dek. Iki jangan opore sudah mateng. Yang pertama sayur opore sudah mateng, ayamnya ya sudah. Iki walah. Wis ki pemirsa. Dek wis, Dek. Dengkera, Dek. Wis tak pateni. Brambange digoreng telung kok. Engko nek ana kurang goreng nek cek kae.
Ini karena ngecek ijek ya Pak ya Dik. Ini alhamdulillah wis selesai. Yo tare Brambang larang kon sithik-sithik pemirsa. Kene kok pasar meruput isu-isu ini pasar golek klopo, golek tahu, golek tempe. Terus wis rampung kok jak tahune mateng mateng guys. Ya ayame pemirsa, wong tare pesenan sakmene kae. Yo disiap mateng. Kae mbok Desaria bantu wadange koko. Terus mak gendut, ada mak gendut barang. Mbok Sri Karni. Ini sayure kluwih pemirsa. Karek ndekek ning anu kok dikek tataan. Sayur kluwih mateng. Iki tinggal ndok puyuh dikelo rawon. Nguyah-nguyuh jegur pawon. Ndok puyuh remuk rempu ndek ngi marai meletros. Gosong, guys. Gosong, guys. Nemone daya, pesenane iki diborong wong telu, Mbak Sami, Mak Sri karo Bu Sarnya. Iki opore dienggo tahu, njaluk tanek sing njaluk opor tahu, Dik. Terus bikin mie segala iki. Mie. Usus juga ada, belum disunduki. Wis tak wekno. Wis mangan. Anu barak aja. Iki karek nggih bumbu sus. Diisai kabeh ning jaba. Santene kecape lho Dek aku tuku kecap. Karek ngekeki iki lho godhong pre irisi dhewe engko. Wis dijeguri Pak iki nek kurang ireng. Kurang ireng. Seprapat. Seprapat setengah. Anu tuku. Seprapat ambek saite. Setengah. Lah ketoke dagingnya saite. Iku dikek kecap ireng apa ora ya? Ireng lah nek dikek. Ireng. Enak kecap. Kalau kecap sedap. Sebangku enak sedap enak. Enak setengah kilo. Dulu ini belanjunan. Kecap. Balung dia rasa. Balung. Kemana kok ini kecap ini? Oke. Siap. Perlu. Kabeh nang. Ndak yo. Enak iki. Ini keluwek ide ya saya ini digodok ini keluwek. Ya duduk ya ditampur rokok. Ditampur rokok. Rawonnya kurang hitam guys. Iya kurang hitam. Keluweknya kayaknya randuk 6 ya deh. Oh aku nak ana ana yo tak campur kecap. Nah nek kurang gulane dilong. Mun tambah gula piye malah. Lah dhe enak telu. Terus ngono sik lah ora usah ireng-irengan. Sing penting gak jangan ireng. Untuk ku kare sing arep kok iki. Telu ireng ya, Pak, kan. Wis kuwi. Ngene tok ya. Ngene ae. Iya. Wis ngene ae, Mas. Wis meneh. Wis godhong brambange kok disusul ngono. Iya, kok nek anu ape umum. Jangan rawone kurang hitam, guys. Luweke kurang. Lah badhe ku ya sak itik dadak ra rawone enek wong sak ndona. Kita tahu, tahunya kita taruh sini. Kita mau masak nasi, pakai LPG pemirsa.